pangapunten kula. Awat-awatipun mundi dawuh. Saking panjangipun pukulun. Sang Hyang Bathara Guru ingkang ngrangkat dhateng laku jangkranipun pukulun Narada. Ya. Terus yen wis nyegat dadi lakuku Purba kelawan Wasesa sampun dipun paringaken dhateng kula. Tegese Purba kinen angreripih dhateng pukulun Bathara Narada Wasesa. Kalamonto pukulun Bathara Narada boten saged kula ripih tegesipun Wasesa wonten astanipun Arjuna. Kowe nantang karo Narada piye? Lah kok semongah sesongaran kowe Janaka. Kuwatmu wis sepira, sektimu wis sepira, aja gembelo ndasmu kowe. Bareng kowe entuk kanikmatane saka Adi Guru, kowe terus manut reh perintah Adi Guru ning ora mbok pikir luwih dhisik sing luput sapa, sing kleru sapa. Awrat-awrat badya kados pundi nanging menika dados tanggel jawab menawi pukulun Bathara Narada badal dhateng dawuhipun pukulun Bathara Guru kula ingkang lesesa ya tamakno krismu dadane Narada tegas ora Janaka. Ratu-ratu buta sing tau tate gawe geger ing kahyangan iki kari nyites. Ora esuk ora sore, paribasane kaya dene dangu banyu sinaring mung mateni titah Madyapada katakan. Anane nyroya marang jeneng kita nggih Janaka sebab kuwi wis dadi rekodaya panjenengan ulun gone ulun ki mbelani karo kowe ngerti. Inggih kula nyuwun pangapunten ulun. Nggonku mbelani kaya ngene kok kowe iki babar pisan ngejeni karo ulun. Ngerti ya? Wahyu wiji sejati kuwi sira kang menang
aduh kodrating jagat wahyu widi sejati tumurun ing kahliwangan Duk Sina Geni. Lah kanggo giring supaya jeneng kita kuwi wangun ngrabi widodari. Reka daya mangkono kuwi mau pancen ulun ingkang paring dawuh. Matur ngasane pukulun Bathara Guru iki kudu Janaka sing dadi jago dewa ta Kanjeng. Ora kok terus dewa iki nyroya karo Janaka, apa nyroya karo Pandhawa dhewe kalah sekti karo titah ki ora. Edian apa? Nyatane kowe darbane kaseten kang bebasane jagat tanpa timbang, pusaka kang ampuh-ampuh. Kabeh mbok regem nyatane kowe ora bisa. Namane ning dadane Narada ayo. Inggih kula nyuwun dipun usadani. Kula mertobat kula ya. Kakitane nggih. Bojomu kuwi bakal dikerenah karo si Durga. Garwa kula sinten lho, sapa meneh nek ora dersana lho. Nek ora percaya kowe gage tututono ing Duk Sina Geni. Bojomu bakal diancam di Durga.
awakmu sing gedhe pangapuramu ya Dersanala kula dereng dungkap kersa paduka Rama Kukulun sejatosipun menika wonten napa aku ora mentala kandha kowe engko ngerti dhewe Dersanala pinggir nggonmu ngleksanane dawuhe eyangmu Rama Kukulun Bathara Guru inggih kula mboten mentala merjaya kalian Kukulun Bathara Narada aduh menapa leres bilih menika karti sampeka kagem misahaken kula kelawan Yayi Dewi Dersanala Janaka aku ora kuat kandha kowe minggat rujake ora patek sing penting lontone janjane ngono bocah iki ora patek sing penting bokonge Bromo kepiye nggonmu misahake Arjuna kelawan Dersanala pangapunten paripaksa kula nglampahi menika Kanjeng Rama kula aturi paring dawuh dhateng Kang putra sejatosipun menika wonten lelampahan ingkang kados pundi ngene ya ni anut perintahe Rama
Bathara Guru aku kon misahke nggonmu bebojoan karo si Janaka sabab kowe dikersakne kelawan si Dewa Srani mula kanthi abot rasane atiku kowe kudu ndak misahke karo bojomu. Kanjeng Eyang Kulon Bathara Guru sampun sinar dhateng kautaman ing atase kula menika sampun winengku ing kakung lha kok dipun pisahaken napa Kanjeng Rama nggih mentala dhateng putra paduka ingkang samenika sampun ngandhut wijinipun Kanjeng Paranarjuna Dersanala aku kudu milih siji antaraning loro negake karo kowe nggen apa nampa paukumaning Kulon Bathara Guru kahluan aduk sina geni bakal dadake geseng dadi aku Kanjeng Eyang menika dados pangarsaning para dewa kenging menapa tumindak sakarsa-karsa dhateng para titah ingkang wonten panguwasa paduka Kanjeng Eyang Kulon Bathara Guru Dersanala jeneng sira iku kabawah kamprentah ana ing regemaning pun Eyang pun Bathara Guru dadi dina iki gelem ora gelem jeneng kita kudu manut lawan perintah ulun ndak perintah jeneng kita kudu dadi bojone Dewa Srani boten saged katresnan kula namung dhateng Kanjeng Paranarjuna dasaripun kula menika sampun ngerbini wijinipun Kanjeng Paranarjuna ingkang sampun dungkap witung candra lampah menika menapa nggih paduka Kulon tega dhateng kula mbok ora idep bakune gelem ora gelem kowe dadi bojone Dewa Srani kula mboten kersa durga purba warsesa tak pasrahke ayo nggih manut dhateng pun Eyang Durga tak boyo ing dandang mengure kon girong seprono seprene ra tau bener. Aku mau nek lak yo sugih bergedhu ladange pirang-pirang. Aku wedi. Aja mbok rudo mari peksa
Dersanala ngerti ya. Sejatine sing tak dingke iki duduk dapurmu. Kowe aja kemayu Dersanala. Nek mung rupa kaya dedapuranmu, kahyuwangane ora kurang bidodari sing luwih sulistya timbang kowe. Nek sejatine sing tak dingke, sing tak indik ya kuwi bayi sing ana kandhutanmu. Sejatine kuwi wiji sejati kang bakal gawe tentreming jagat mula tak rekayasa tak reka daya mrih bisa. Aku mateni karo jabang bayimu. Tega badhe merjaya jabang bayi kang dereng lair. Tega ora tega. Tega ora tega kudu tega. Waspada kowe. Dersanala. Tak dilat wetenmu kelakon babaran. Bapakmu ngendih palunggane Dewa Srani dadi lelaning jagat. Bapakmu ya ngerayah wahyu wiji sejati kang wenang nurunake ratu kang katumangkan. Wiji sejati tumurun marang jiwa ragamu. Kowe kudu mati Dewa Srani. Kula anggere ibu. Kae gendakanmu Dersanala wae melemah-lemah. Yuh. Tak kok ayune kaya ngene. Dasare yo isih enom. Lagi gletak lumah-lumah ae jan. Kaya ngono ya cah wedok. Jenenge wong ayu turu wae lho panggahan. Yuh alise nanggar sepisan glono rumih. Lagi manggis karengat mungal punang payudara nyengkil gading. Sinangga kemben kaya arep utah-utah. Cara degan iki sik kemelamut. Kene wong ayu tak pondong menyang Nusantara wae.
Sejati bakal nemu Cilaka kowe Durga.
mundur dawa. Rada penak meneh nek rada mbengkong. Apa kuwi? Jaran patut. Dewa kuwi apa? Dewa kuwi sing ngunggu kayangan Suralaya. Kuwi ngerti sadurunge winarah. Aku kon tekon karo dewa. Iya. Lah nek dewa ora ngerti tabok ana. Dewa Bathara Indra kuwi sapa? Aku Bambang Wisanggeni. Wani munggah kayangan arep ngopo? Aku tekon bapakku sapa? Ibuku sapa? Lho aku ora roh. Lho Dewa iki jarene ngerti sadurunge winarah. Kudune kowe ngerti. Lho jenenge wong awak dipaksa wah taboki. Ana wong lagi. Kowe sapa? Aku Wisanggeni. Kowe sapa? Aku Dewa Rahaspati. Tegese kowe ngerti sadurunge winarah. Bapakku sapa? Ibuku sapa? Lho, lha iki anake sapa kok tekon karo kene? Lho, kowe ora ngerti? Ora ngerti taboki kowe. Dewa kok elek men. Kaya teko. Kaya teko. Ayo teko yo ben. Kene lak dewa. Kowe ngerti bapakku sapa? Aku roh, ini Wegang Mansuli. Kowe lak Wisanggeni ya. Iya. Kowe kudu ndunungne bapak karo ibuku sapa? Nah, ngene. Ning kahyangan ki ana dewaning dewa, rajaning dewa. Kuwi luwih sekti, luwih ampuh timbang aku. Jenenge sapa? Jenenge Bathara Guru. Kuwi tekonono. Bapakmu sapa, ibumu sapa? Nek ora gelem mangsuli gajulana. Wah, tak golekane Bathara Guru.
Bambang Wisanggeni. Kowe mrene arep apa? Aku takon bapakku sapa, ibuku sapa? Lho aku ora weruh. Nek kowe ora weruh, sesuwe tak dugangi. Kula niki dewaning para dewa, rajaning para dewa. Aku ora peduli. Kowe kudu nuduhke sapa bapakku. Yen ora tak kaboki kowe, lakon tak tamani bledek geni karo guntur angin. Dewa Bathara Wasisanding Bathara Jagat ndak tamani senjata pamungkas bledek geni untuk angin ora dirasa tumplakan kasetenmu ayo tumplakan kasetenmu ora gelem nuduhke sapa bapakku ora tak diajuli kowe waduh ketulasan iki Kewasan piye? Kula dipun pegataken kalian bojo kula. Sing megatke maratuwamu. Inggih. Kanthi panguwasipun Pukulun Bathara Guru kowe Arjuna, wong urip kuwi ora ngalahke wong sing sabar narima. Wis kok. Lah mbok kowe iki dipaeka model piye? Disikara kaya napa, dipiteneh kaya napa nek kok lakoni kanthi sabar, kok tampa kanthi lila, kanugrahan gedhe bakal mbok tampa Janaka. Si Janaka rasamu isih tumlawung Janaka nganti ilang kawaspadanmu tangane teken wuluh gading mati dening aku seneng ya aja nganti kladuk duga wong kuwi yen keliwat sedih ya aja banget-banget suka kang kladuk bisa nyuda kaprayenaning batin tujune pun kakang teka ana demit sing nyindhik marang patimu lajeng menika wonten pundi tak kamani cakra ajur dadi awu Janaka aku tulung ana Janaka iya Janaka aku tulung ana bocah lanang
lanang ngamuk punggung aku ketriwasan inggih nanging kula mboten sagah yen kowe gelem nulungi aku nandhangi bocah sing ngamuk iki bojomu Dasanala bakal ndak balekake inggih kula sagah mengkiri kowe kuwi wis gawe sengsarane bendaraku merga kowe diatur karo si Durga saiki kowe kok arep nedu antarane anak karo wong tuwa karepmu piye kakang bocah nom-noman mau anake ndaraku Janaka guru ora tau mlebu iki dewaning para dewa ya katabokane ora nuduhke wong tuaku iya kakang aku ngaturake kaluputan kowe mertobat tenan iya kakang aku mertobat yen mertobat tatangen kahyuangan kanthi becik aja nganti tok baleni meneh iya kakang ibune bocah iki nang endi nggawa Bathari Durga Nusarukmi perkara iki tak rampungake kowe bali ning kayuan ngono mariki sapa mangsawang prejengane bocah niku lak kados jenengan to masa ya rupa bagus ngeten niki lak niru jenengan bocah niki iki anakku nggih anak sapa ndi bojo dengan Dasanala nggih niki wiji sejati ndika Mbah niku bapak sampeyan Pak aku ngaturke bekti ya Pak iya ndak tampa bocah bagus ibu ning ndi mbuh ibu mulunga ora pamit sampeyan ampun ngoten mang susul ten Nusarukmi gelem tak pek bojo ya aku megah kok pek bojo aku ki ratu sugih lho dasare rupaku bagus terus sing Joko kumala-kala nek bujange aku percaya nek bocah saiki perjakane aku ora tanggung nek bojange iya nek jakane jenggone ilang kowe kudu gelem dadi bojoku yen ora gelem dadi bojoku kelakon tak nudo paripeksa mati
bojomu tenang. Ngapusi. Tak jawe lho ora. Ngapusi. Tak ngapa. Iki dadi. Geting aku. Wis sing ngono kuwi keri. Kowe mertobat ora? Iya kakang aku mertobat. Aku njaluk ngapura ya kakang ya. Pisan iki tak apurane nek kok baleni. Tak ingel-ingel. Kowe bali ning dangkamu dendam mengure kono. Wadya balamu jeng setan priprayangan klek-klek balung matandak ingkang mapan ana ing dusun Sri Kaloka kene. Gawanen bali kabeh aja nganti ndoro-ndoro karo warga masyarakat ana ing dusun Sri Kaloka kene. Iya kakang demit lanang demit wedok sing manggon ana ing dusun Sri Kaloka tak gawane bali. Nek nganti wani ganggu gawe karo warga masyarakat ing dusun Sri Kaloka kene mungsuhmu Semar. Aku njaluk pamit yo kakang. Sanggeni yo umurane sang wiji sejati mugi-mugi wahyu wiji sejati menika tumurun wonten ing dusun Sri Kaloka mriki sakemah saged damel pepadang miwah pralantita dumateng kadang-kadang kaneman ing dusun Sri Kaloka mriki lan benjangipun bakal tukul wiji sejati ingkang bakal gawe tentreming jagat ingkang lair wonten ing dusun Sri Kaloka mriki. Warga masyarakat satemah ayam tentrem gemari pahlo jinawi durga mendak kala sirna wontenipun nikmat mupangat wiwit sapunika ngantos sadangu dangunipun. Kula sak kanca rencang anggenipun leladi menawi wonten kalepatan diagung pangat sami wonten tetembungan suminten kok menek kelapa tekap semanten atur kawula kanthi sesanti sura sudira jayani kanangrat lebur dening tekap kula Darmastuti pelok barang panutup monggo.